kurang bakat paring kelan peksi kogo Condro Sengkolo Prosto Sembah Bermoro Tunggal Suryo Sewu Nematus Songolikur Penjenengan Dalem Engkang Sinuwun Sri Susuhunan Mataram Kepareng Santun Gelar Sultan Agung Anyokrokusumo Abdurrahman Sayyidin Panotogomo Khalifatullah Tanah Jawi Kepareng Miyos Siniwoko Ing Bali Manguntur Dumateng Poro Sentono Poro Wadyo Ingkang Katimbalan Sampun Kalilan Marak Ngabiantoro Dawek Konco Dawek Sowanmu keporo ngarasi
paman patih sing ora nu dawuh timbalan dalem sinuwun sampun kula tampi bekti ndika dumawao sami-sami mboten langkung kasekecakno anggen panjenengan pinarak estuaken dawuh panjenengan dalem sinuwun semanten ugi dumateng siwa pangeran Purbaya sampun kula cadhong tangan kula kalih pangasta wandika mugi-mugi dadosa nyembuh bawa leksana kula wa inggih yir Kanjeng Sultan senadyan unggahipun ingkang wa mboten kirang prayogi ngadhep ngabiyantara angger Kanjeng Sultan Agung Hanyokrakusumo inggih siwa Pangeran Purbaya marang kowe Kyai Panjang Mas nuwun wonten paring dawuh Kanjeng Sultan Hara Cuba eling-elingen miturut catetanmu dina lan wuku apa budhale Wadya Mataram marang ing Jayakarta nuwun nggih kepareng ngunjuk Kanjeng Sultan ya miturut catetan ing paniti sastra praja Wadya Boling Mataram bidalipun ing dinten Suprakasih wukunipun watu gunung tanggal 23 Surya 1628 pinandhegan Senopati Mataram tumenggung Mandurejo dalah Adipati ing Batang nuninggihipun tumenggung Suragulagul Panjang Mas. Dadi udakara wis ana sakwarsa ya angsai prajurit Mataram marang ing Jayakarta. Nuwun inggih kasinggihan. Marang sira tumenggung Wiraguna. Timbalan dawuh sinuwun keparenganing balipun Wiraguna. Sira iku tumenggung Wiraguna ingkang ingsun pitaya rumeksa katentremaning praja Mataram. Ing sak mangsa-mangsa Senopati Mataram ngebok marang ing Jayakarta aja nganti lerwa ing babakan katentremaning praja Mataram. Kepareng matur Kanjeng Sultan. Yo, murgage matur. Nadyan para prajurit kraton ingkang kathah lan para prajurit saking padusunan ingkang derek ngerik nglurup wonten ing Jayakarta mboten badhe ngringkehaken praja dalem sinuwun jalaran menapa kula ingkang pinasran rumeksa ugi ngawekani Mbok menawing mangkinipun wonten Dipati Padmanconegari saha Brang Wetan ingkang ginakaken kalodhanganipun gempur praja daleming Mataram para prajurit Bhayangkara Wirabraja Sorogeni Jayeng Astra tasih sami mbetengi praja sinuwun lan malih punten dalem sewu mboten ateges kula menika cuman toko menawi Dipati Sura Agul-Agul Sakonco anggenipun mengsah para walandi ing Jayakarta menika karaos remben kula sawadya sagah madeg ing palagan ing Betawi sinuwun syukur bagi sewu jumurung marang kersamu Tumenggung Wiraguna dawuh dalem sanadyan ta isih winates ing palapuran nanging jeneng ingsun midanget aturmu kuwi wis karya bombong tiyas ingsun apa sakirane kowe kepengin tinuding madeg senopati ngono apa piye waduh kados mboten kiat anggen kula mambengi tekating manah kula nundung kompeni saking Jayakarta sinuwun ananging
Anggen kula ngentosi rinten dalu jebul dereng nampi palilah dalem sinuwun. Wiraguna. Kula kabeh iku ana mangsa kalane. Mengko sira bakal antuk yaiku dawuh ingsun madeg senopati ning ya kuwi. Wanti-wanti pitungkas ingsun marang sira tumenggung Wiraguna. Ucapmu ingkang kaya mengkono kuwi mau kena tak ugemi. Kena tak ngibaratake. Yo, aturmu kang kaya mengkono kuwi mau aja nganti kegeden empyak kurang cagak. Nggih, nyadong duduka ingkang kathah. Kula tansah ngestakaken dawuh panjenengan sinuwun. Iya, ya. Siwa Pangeran Purbaya. Dawuh dalem, nggih, Kanjeng Sultan. Udo kawis tunggal warso prajurit Mataram lumuruk dumateng Jayakarta ingkang saperlu ngesas Walanda ngesas kumpeni ingkang mapan wonten ing Jayakarta ngantos dumugi dinten sak mangke dereng wonten kabar usananipun menapa siwa Pangeran Purbaya sampun mireng pekabaran bilih prajurit Mataram menika mimpang menapa mboten wa. Punten dalem sewu. Inggih, anggere Kanjeng Sultan. Ingkang wo ngantos dinten sepriki ugi dereng nampi palapuran saking pangisep warta. Pekabaran saking Jakarta, ya saking Betawi. Inggih. Amung saking pitangan kula nggih, Kanjeng Sultan. Menawi perjurit dalem ingkang majeng ngebuk perang wonten ing Batavia mengsah kalian kumpeni Walanda YVOC kula kinten mimpang awit menapa perjurit dalem menika katindian dening salah setunggaling senopati Gedhug Gul Aguling praja dalem Mataram miturut pamanggih panjenengan mekaten mekaten iki nggih awit menapa wonten adipati Mandurareja saha Uposanto menika putra saking Ki Mandaraka Jurumertani. Eyang Jurumertani. Ingkang sektinipun mboten kinten-kinteno. Lan malih nggih dipun biantu kalian adipati saking Kendal, adipati Baureksa saha Suragulagul. Saking pemawasipun ingkang wa. Menawi majengipun perjurit dalem Mataram mengsah Walanda menika bebasanipun timun mungsuh duren jeng Sultan. Bombong raos sing manah kula. Lajeng timunipun sinten durenipun sinten wa? Timunipun perjurit saking Walanda, durenipun prajurit dalem Mataram jeng Sultan. Tumut bingah raos sing manah kula. Iji nun sewu. Kados pundi paman Simoran? Ayahipun tiang Mataram Nrabasa Jayakarta punika dening Kanjeng Pangeran Purbaya pasasat kados timun mungsuh duren nanging saged ugi gandhik mengsah genthong gandhik katutuk genthong mestinipun ambyar dados sewalang-walang. Singoranu, kuwi ku walik. Walik iki. Kudune gandhik sing nutuk genthong kok genthong nutuk gandhik. Lah inggih. Kajeng kula niku ingkang ambyar genthongipun jeng pangeran. Sak cilik-ciling gandhik menika rak dipun damel saking tosan. Nanging sak agenge genthong rak dipun damel saking lemah. Tegese kowe ngias prajurit saka Mataram. Oh, mboten. Paman Singurano, nggih, kados menes. Panjenengan kok ngremehaken prajurit Mataram ingkang sampun kelampan nun negari. Mboten. Mboten sinuwun. Pramila Walandi ngantos kumawantun mapan wonten ing Jayakarta menika sabab anggadhahi pirantos ingkang canggih tetumbab tetumpakan. Utuwen senjata
Lah menika ingkang dipunak dening Mataram menika kados menika. Walandane anggadhe sanjata ingkang luwih langkung canggih pramila. Menika kedah dipun perlokaken lan dipun tengenaken Kanjeng Sinuwun. Paman Patih sing ora anu. Kados sampeyan menika bala Mataram napa bala Walandi? Sing ora anu. Kowe mung arep kandha yen to prajurit Londo, prajurit VOC kuwi duwe senjata bedil. Nggih. Lan laras panjang ngono. Nadyan kados pundi kemawon? Nadyan trampil ingkang kados menapa? Nanging menika ora kalah cepet larapipun mimis ingkang terjang dhateng prajurit Mataram to Kanjeng Pangeran. Ning elingono yen to prajurit Mataram kuwi ana prajurit Jayangastra kawan Sora Geni. Kamangka maju nang palagan yen wis ana apa-apa saka Suragul-agul panah geni 1000 cacahe bisa njebol Beteng Batavia. Nggih. Nun sewu sin. Kepriye paman? Mboten ateges kula menika ngalitaken dhateng manah panjenengan menika mboten. Nanging pepetan kula bab gelaring perang menika langkung diperlakukan lan kedah dipun tengenaken katimbang impen kemenangan nanging dari karuan kasunyatanipun sinuwun. Kepareng munjuk atur Kanjeng Sultan. Kyai Panjang Mas mulke matura. Kula sarujuk kalian sikep pangatosipun Ki Patih Singoran. Apa pawadanmu?